Hong ilahing awik namastu namasi damojo kaget rasanira Kaki Prabu Kano. Ulun Bathara Kaneka putra ingkang tumurun ing Marcapada anjujuk ning prajanira. Aduh, ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa mami bekti kula katur Bu Ulun. Ya tak tampa gawe bombong rasa. Pangestulun tampanana Prabu Kano. Dad kapundi jimat paripih Bu Ulun. Bu Ulun katuran raharja rawuh paduka Bu Ulun. Ya iki pujangga kraton. Inggih kula Resi Radi. Kula pun Jaka Puring ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Bu Ulun Kaneka putra. Iya tak tampa gawe gedhening rasa. Bu Ulun sanget boten nginten bilih negari kula karawan dewa kayangan. Lajeng keparenga kula nyuwun dawuh. Ya Kaki Prabu Kano sumurupa. Sejatine waleh-waleh apa prata ulun ing titi mangsa iki nyendikani dawuh Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Bathara Guru. Ingkang sepisan kinen paring pawarta marang jeneng para kaki. Inggih Bu Ulun. Malah kepasang yogi katujingen awit pinten-pinten dinten menika raos kula kepengin tetanya dhateng dewa. Kenging menapa salebeting gedhong pusaka menika wonten pusaka ingkang awarni senjata cakra. Lan malih kala wau dalu kula nyupena kedawan rembulan Bu. Ngerti ya, sira iku ketitisan Bathara Wisnu. Kakyatri sang kabirangu rinangkul ginempet kempet dosa ngernaning bawana. Waduh, jagat Dewa Bathara sanget boten nginten bilih kula dados sasananing Sang Hyang Sumanggih Bathara Wisnu. Kacariyos menika dewa ingkang menangandum kabagyan Bu. Ya, pancen nyata mengkono. Bong ilahing awik namastu namasidam syukur mangayu bagya sekedhi jumurung nggir. Prabu Kano dene nyatane purwacarita mengkone bakal nampa kamulyan gedhe lan ayem tentrem. Ngaturaken panuwun peremban. Kejaba saka iku Prabu Kano Bathara Kaneka putra ndikake supaya mbabarake wiji tumuwuh kinarya dalaning boga apa dene wastra. Kabeh bakal diparingake marang sira ana ing negara Purwacarita iki ya kuwi wijining tetukulan. Rene nyatane sadurunge ana wiji kang bakal ulun tedhakake iki wong-wong ing pulo iki sing dipangan ora ana liya mung bangsaning Jwawut lan uga oyot-oyotan. Nuwun inggih tetela mekaten Bu Ulun. Mula iki bakal tak paringi maragake ditandur bareng-bareng. Lajeng menika wiji menapa jangkep. Mengko bakal tukul dhewe-dhewe lan bakal handrep bala. Bisa dadi panganing para kawulanira kabeh satemah padha urip bejo lan mulya. Waduh, ngaturaken panuwun. Kabeh wis mapan ana ing wadah iku. Nandura sing pinurih uwite kayata tebu pring sak bangsane lan uga nandura sing ana gegodhongane. Nandura sing mawa kembang lan uga nandura sing pentil nganti bisa woh.
ingkang uga bisa kena kinarya rujak-rujakan uga pala gumantung pala kesimpar lan liya-liyane. Aduh ngaturaken panuwun maragake Sebarna lumantar paya nayaka pangembating praja lan kabeh para among tani. Panut yayutama ngambararum aduning kusuma ares yen ngandika ana apa Yayi Darmastuti sinuwun sanget mboten nginten bilih wonten cahya sumorot ingkang lenggah wonten ing patenggan kula jebul ngeja wantah paring dawuh bilih menika Bathari Sri malah kapara sampun manunggil sajiwa kalian garwa paduka kula sinuwun. Kalah-kalah. Kalah-kalah. Dong ilah ngawik namastu namasipkan. Ya iki tegese wis dadi jodhone Gerkano. Garwanira ketitisan Bathari Sri ingkang nyatane Bathari Sri iku uga garwane Sang Hyang Bathara Wisnu. Mula jeneng wis jangkep ing negara Purwacarita iki karimangun kabagyan lan uga karukunan. Nggih, ngaturaken genging panuwun. Kakang Resi Radi. Ana dawuh menapa sinuwun? Suwawi sedaya para pangembat praja sesarengan dipun kanthi nyebar wiji menika wonten bumi Purwacarita. Presarta palon tengamu Prabu Kano kula wonten dawuh Bukulun Kaneka Putra lan garwanira inggih wonten dawuh Bukulun. Titi mangsa iki tumuli kawiwitan lan ulun durung dikepangake jengkar saka Purwacarita lamun durung wanci panen. Oh mekaten malah bejo kemayangan dene negari Purwacarita dipun tenggani dewa. Menawi mekaten dinten mangke tumunten badhe kawiwitan Bukulun. Iya. Among tani kabeh padha sengkut gumregut anggenipun makarti.
tanduran ya apike kaya ngene, guys. Ya kaya lemu-lemu kaya ngono kae. Mari ya iya. Pari kang wus tuwek woh. Ora wek woh. Nek anu kae aku ya sok krungu kok. Malah sinden kang wus tuwa. Oh kleru kok ora sinden kok. Wong pari kok. Omo subur. Kleru. Kowe ya sok enek sing kleru. Omo subur tandur lebur. Ha ora panen diwalik wong. Wong kuwi iki penyuwunan kok diwalik. Wale ya ora nembus no. Ya. Ayo awas. Ama kabur tandur subur singawi. Nah, ngono. Yo nek nyambut gawe iki kanthi rasa seneng iki ya eneng iki nyang awak iki ya tambah ngono lho, kekuatane awak iki tambah. Nah iya mulane sing kaya ngene iki mbok ya dikerepi nyambut gawe kaya ngene iki. Lete iki mbok aja suwe-suwe. Ya apa ming maco lan ngene iki seneng nyang ati seneng. Oh dapurmu kowe ora tak sangoni ku ya grundelan. Ora nek aku wis ora tenan aku pokoke melu sampean iki gur seneng kemringet nyambut gawe. Anggere teko kene ku oleh kringet iso ngguyu wis seneng mulih. Aku apa tau to pamit karo sampean ora tau aku. Gur bablas ngono wae. Liya dina ya gur ngabari. Yo wandamu. Wis gek ayo nutu. Engko sik to ya panase kaya ngene. Lah kae sing ngeneni rung rampung. Lah ya. Rumah aku sasine kok ya cepet men iki. Nek panas ya ada nganggo caping. Aja nganggo caping sik, nganggo caping. Yo nganggo caping.
Hut. Hut. Sampai